Fungsi masjid sing sebenarnya ya wong anggap masjid ki anggen nang Cina kuwi ana Forbidden City. Forbidden City, kawasan-kawasan larangan, kuwi ra kena, iki ra kena. Dan jadi sebenarnya apa fungsi masjid ki sing sepatutnya masyarakat saiki ki paham lah ji. Masjid ki kirae fungsi ini adalah pusat masyarakat, tempat wong gawe perkara-perkara bermanfaat. Selain pada sembahyang, degung kuliah, masjid ki patuti lah jadi satu pusat sing boleh membangunkan umat. Membangunkan umat ki maksudnya masjid ki kena jadi nadi masyarakat untuk masyarakat berkumpul. Pakai mantu. Sebenarnya paling cantik yang kita gawe nang masjid. Pasal nang Ramadan. Rame-rame boleh. Ya memang. Rame. Aktiviti riadah. Awak kita disehatke lah, kita metu keringet kabeh kan, kita bersenam, kita nggih apa? Tekan wayah, kita ngemarahkin jero pula. Apa masalah kesuk nang masjid? Kayak meja pingpong main pingpong ora sehat. Masjid ki apa pengen gawe selagi ora gawe sehat. Waqtasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu. Dan hendaklah kamu bertolongan dalam berjamaah dan jangan kamu berpecah belah. Kenapa pangeran ngai ayat paling ngono kaya kita. Tapi anggar wong anggap masjid wae wong masjid kan. Kampung wae wong kampung. Kan koyo muni pecah belah iki. Jero masjid ke nang jero masjid ke riko karo aku koyo apa kan. Walaupun aku anggap gaya Bilal ngono padha wae aku Bilal riko yo padha di Bilal yo kena ndak masalah. Kira ada ni kaya apa yang ini? Ya pokoknya arek kambi orang weh. Arek karo orang weh. Sentuh pasal ngaji aku selalu kalingan aku biar cili-cili. Aku rak tambeng tapi aku antara ketua kepada kumpulan tambeng gila. Ana wong telu, aku batik wong loro. Siji wis dadi pilot, siji dokter pakar. Kerjane kita ge, angger jengane ngaji nyelimur weh. Maring suro. Warwa bapakku lu ngerti, oke anakku nang suro maghrib konfirm, isya konfirm. Tapi sebenarnya perjalanan antar maghrib kambe isya wis ngaji. Maring omah imame. Bapak ge sayem lah bro, maghrib melu dhe maring suro. Pas ki aku ditinggal pasal derite aku mangkat ngaji. Mangkat lu ngaji. Tapi sing dhe ra reti sebenarnya ora teka. Ne ustate. Aku sih nggak ngerti, masya Allah. Memang tambung lagi. Orang aku tambungmu dia omong tambung juga lah. Bukan masalah apa. Bocah telu ya aku ya, ranking ya. Memang masalah bab slow learner lah ngomong-ngomong kan. Paling slow. Nang sekolah randui masalah, bab lain randui masalah. Bab ngaji gue makin wong telu gue memang popular. Kampret lah memang. Orang diguyok ke yang mangan rotan. Kuyo loro we. Wedik siji mangkat. Lepas ki isin diguyok ke bade-bade. Kita ke balik sekolah ya. Masuk ki nggonku ku rame wong lembu. Lembune kan nang tepi-tepi dalan wae kan. Ya wong biyen ngiku memang ya apa nang lapang-lapangan mesti iku nanti elektrik. Dadi kita ki numpang basikal memang cepak banget kambe lembune. Kowe bayangke lembu. Aku yo pernah ditanduk lembu lah kepancal memang kalah biasa banget nang kepancal lembu. Jadi ono perasaan dendam. Aku ngomong kita operasi lembu. Berarti lu kabeh padha bingung. Operasi lembu apa pun. Kita memikir apa yang mangkat ngaji. Kowe wong loro milu aku. Gawe apa wae pula aku wedi lah. Gawe plastik. Kayak aku gawe plastik. Wis wong telu gawe plastik komplit senjata nih. Masuk pula ngam-ngam musim mainan guli kan. Mainan guli. Kowe lembu. Bro. Njur. Berarti lu. Di MP pelere. Peler lembu di M. Aku dengan tambun. Yalah, mengi kan lembu rilek kan. Tapi memang gaya lah, pada lembu ini punya gantungan ini. Kui pasale, kita pula jenis ngelastik cun. Kui jajal mari mburi, ekornya diselak sedi. Tapi mengi lah, orang memang daerah, orang macalah. Mengi orang aktif, bola memang lembu ini lembu goblok ke apa. Diselak, wih sekali. Ngomongan. Walau lepas, tok ngono memang moni kowe bayangke lah peler lembu anggere kena jinggirati kaya apa yo wes kaya rodio buk. Ono satu ke sampai ambruk tiang lampu. Oh, ini di ketali kan. Ambruk. Wes tolong dino kita relax. Main keser de lah. Kecoh sak kampung. Jadi kecoh nasib pe sing sedi salah ke tuan lembu. Sopo kon ngiket lembu nang kono? Mengi kelima ID ini meneh ekstrim. Kita nggo kuli rak pati omarem lah. Kowe kan tak besi akeh. Ya wong gawe ratan biak lebu omah kan diturap sampai tak besi wae. Batur ku jadi gayah pula wong loro bocah loro iki. Kenaan. Kenaan delok lembune kaya
karo Dio bangkat. Rupane memang marem cidek besi iki, memang marem. Kali iki pula telu sekali telu lastik e. Kuwi telu sekali. Sekali tuk kaya mesin kan buok. Lembune kuwi kali pertama lembu sing cedera parah. Ndoke suwek. Suwek jan. Anu pelere suwek gembar-gembor ra. Wis ra gembor meneng lah. Ngesuke disembelih kambe tuane. Ngesuke wong kejo bukan pasal ndoke kuwi suwek, pasal macan. Nang kampung iki ono macan aku rasa wong ngomongan. Nang sekolah pun kejo juga. Coba-coba cerita. Macan. Ono macan pun saiki hati-hati kita balik ngaji pun kuwi mah kuwi lah kan masalah juga kita Pak Lungo ngaji ge. Wis aku. Gaya ini. Tapi pula aku ora sedar dalam kekecohan kuwi rupane wong kampung berjaga-jaga jadi rondaan dijalankan. Ya, anggere rondaan dijalankan ya aktiviti kita wis terbatas. Program gagal lah. Gagal lah. Mau tak mau ya mangkat ngaji juga lah. Arwae reti ra riko anu salek. Reti, tapi reti lah. Reti, aku sing cerita dhewe lah, ya, tapi suwi lah. Wis suwi wis gedhi lah aku wis gedhi. Bapakku gur cekikian arwae kudu ki kan. La ilaha illallah. Oke, kita nak menaik siji idea lagi, ya. Angkat kue agak-agak boring nang omah ke. Kue buka Facebook ataupun YouTube. Kue layari iwayang.com. iwayang.com. Saiki kue ono film-film online. Rapa ya, maring panggung menewis. Jaman-jaman PKP kue, rapa ya, mangkat maring panggung. Ono anu tak, dia punya yuran-yuran. Oke. Lepu iwayang, ono syarat-syaratnya, sa film kor 15 ringgit. Ono film Tycoon, Wangi, MOX, saiki kue Azura, akan datang rong film menepal melbu. Kod 15 ringgit, lepas kui ono hadiah-hadiah menarik menanti. Rp250.000 sing nang omah pun ya, layari iwayang.com sambil-sambil nyaksikan sing ora-ora ge. Ojo gawe sing ora-ora.